Otot kawat balung wesi guys. Lah iki ceritane ya aku ki pengen guys, pengen jemur sofa. Karena sofaku ki sudah berbulan-bulan ora tak jemur, ora tak kumbah, ora tak resiki, ora tak cuci. Nah, piye carane? Piye carane sofa iki ben iso tekan dalan ngono kae lho guys. Ben iso tekan dalan ngono kae. Akhirnya ya wis tak geret, tak ingar, akhirnya bisa juga. Karena aku ki termasuk salah satu orang, salah satu wanita sing tidak mau menyerah sebelum aku mencoba. Makanya kuwi mbuh piye carane sofa iki kudu tekan nggon panasan ngono kae guys ngono. Lah iki aku karo ngangkat kursi tak lebokke sik. Nek masalah kursi engko tak critani engko. Sing bab sing keri saiki bab sofa sik. Lah iku tekan dalan wis kepanasan, bar kuwi aku langsung mengambil cairan. Cairan apa iki mau? Iki mau adalah air panas. Bar kuwi tak kei apa meneh? Tak kei sitrun, tak kei uyah, tak kei apa kuwi? Cairan pencuci piring. Terus meneh, cek kurang meneh, tak keceri jeruk nipis, guys. Wih, resepnya sopo mbak? Ya resepku. Karena apa? Pertama, sitrun atau cukai itu akan mengikat kotoran. Jadi akan membersihkan kotoran dengan maksimal, dengan sempurna ngono guys. Jadi nek kowe pengen ngresiki segala sesuatu barang-barang sing letek-letek, misalnya gombal letek ngono kuwi iki kowe nganggo sitrun apa nganggo cuka ngono. Padahal aku ndelok ngono kuwi saka tutorial lho guys yo. Kuwi ora larutan yang tak ciptakan sendiri, tapi aku yo ndelok saka tutorial cara membersihkan sofa mandiri ngono lho guys yo. Maksudnya iki apa kuwi jenenge cara sederhananya. Karena ngene ya guys yo. Kowe nek nyucekke sofa ki jan larang itu bilah tenan. Saiki yo sak sit kuwi 80.000. Lah nek sofa loro ki kan 5 sit. Lah saiki 80.000 ping 5 piro? 400 guys. Aduh, jiwa Kisminku meronta-ronta kelangan duit 400 hanya untuk sofa, sesuk wis digelap keringet meneh. Ya wis, ya saiki yo ngene iki wae cara sederhanaku tak lap ngene iki. Saiki ora lap sekedar lap biasa, guys. Banyu panas lho iki, tanganku nyemplung banyu panas ya rumangsamu. Aku nek ora duwe ilmu kebal panas ngene iki yo ora iso lap-lap ngene iki, guys. Rumangsamu jangan dianggap sepele ya. Lah, iki terus tak lapi iki dengan penuh energi yang begitu kuat ngono. Dadi ora sekedar ngelap tok ngono ki ora, iki yo karo tak kesut. Nah, ngerti kan? Ngelap karo ngesut karo gosok. Nah, kuwi tak gosok nganti srah ngono ben apa? Ben regetane iki ilang ngono lho guys ya. Dadi flek-flek yang ada di sofa sayang iki sofaku iki nganggo bahan iki lho guys. Bahan kain ngene iki lho. Aku mbiyen kok ya ora tuku sing bahan kaya kulit ngono kae yo mbuh. Mbuh mbiyen ki ra ngerti. Karepe iki ben rada ketok estetik nek kulit ngono ki saiki wis ra patiho ngono lho guys. Mungkin ngono mbiyen aku ki. Dadine iki tuku ngene iki. Akhire nek enek noda kecipratan, man bakso ning sofa kecipratan, akhire ngeflek. Ambune, sesuk ganti mie ayam, sesuk ganti soto. Sesuke meneh mangan apa kuwi jenenge, mangan apa misalnya mangan pentol cilok enek saose jiglok ning kono, wis. Numpuk-numpuk seperti itulah akhirnya yang membuat aroma itu tidak sedap. Iki aja, iki ambune wis pengok apek ngono ki lho. Aku mau ki yo jan iki urung areke niat, tapi karena kondisine panas, aku weruh cuaca ki ketoke kok tak prediksi panas tekan sore ki, akhirnya yo wis to, dengan segenap perjuangan akhirnya aku memaksakan untuk menjemur sofaku dan mencuci mandiri. Iki yo guys yo, iki tak usrak-usruk ngene iki ngantek, lumayan suwe. Lah setelah itu ki aku ki terus ngresiki nggon sofa iki mau, sik anakku yo melu-melu wae. Kadang ngene iki lho guys ya, iki anakku wis adus, wis wangi ngono ya guys ya. Kadang di saat wong tuwane kuwi lagi nyambut gawe, anak iki malah regon-regon. Nah, itulah yang namanya ujian seorang ibu. Ujian seorang ibu ki ngono kuwi. Mboke lagi repot, anake melu-melu ngregoni, melu-melu ngrepoti. Sing takon ini itulah, sing pengen dilayani ini itulah, sing pengen ngene ngono lah, ya wis ngono kuwi. Itu namanya adalah ujian seorang ibu di saat ibu itu lagi repot-repotnya. Tapi ya garek awake dhewe le arek ngladeni anak kuwi mau piye, ngono ya guys ya. Dadi ya tetep iso ngladeni anak, iso tetep nyambut gawe ning omah, ngono lho. Dadi aku ki nek ning omah ki ora kok nggur tenguk-tenguk tok, ngono ki ya ora.
yo mbelajari anak barang ya rumangsamu. Apa aku ki yo nggur ning omah tengok-tengok tok ngono ki yo ora ki lho, wis dolanan ning nggon sofa yo pirang-pirang, ya Allah, bocah-bocah. Lah kuwi mumpung sing bocah iki mau metu ning dolanan ning emper kono kae. Iki tak resiki sik ngono. Sofane tak resiki sik, tak vakum sik ben debu-debune iki terangkat ngono ya, guys ya. Karena ning jero sofa kuwi kan mesti banyak debu. Aku yo gumuni karo omah iki. Omah ngrusak kandang dorong ngene kok yo bleduke oke rame-rame. Ya Allah Gusti, apa aku kudu kon tutupan terus. Padahal aku itu orang sing selalu buka lawang. Pintu ki selalu tak buka terus. Dadine ki aku ki mbone ra buka lawang ngono ki mbone kok koyone ngono lho, ungkep ngono lho, guys, makane tak buka terus ngene iki. Lah iki tak sik tak sedot sik bar kuwi engko mbuh perkara areke tak tokke apa ora ya sembuh ki engko. Aku rek mamang iso apa ora ki engko, soalnya ki aku wis renek koncone sing gotong ngono, guys. Lah akhirnya tenan toh malah tak tokke sisan ki. Tak tokke mbuh piye carane tak dorong-dorong nek rusak piye. Mbah. Pokoke intine ben tekan dalan kono kemanasan rakyat tengku ya diseret-seret diingar, inger, inger engko suwe-suwe rak ya tekan dalan kono kae. Kan sing penting etuk panase. Segala sesuatu yang dijemur di panasan kuwi nanti ambu-ambu apek, ambu-ambu ledis ngono kuwi engko mestine ya ilang to, guys. Nah iki areke tak papake sik sing bener ngono ya. Ben ning nggon panasan. Lho caraku ki ngono kuwi rumangsamu jenenge kita itu dikasih yang namanya kemampuan berpikir, kemampuan akal yang sempurna ki yo piye carane? Dikei kekuatan tubuh yang sempurna, dikei apa jenenge kekuatan tubuh yang maksimal yo digunakake. Aja dadi wong sing menye-menye. Nggur areke ngangkat apa wae, aduh gak iso. Iki piye abot. Lah wong wedok kok aku yo ora iso. Wong wedok ki akeh sing rekoso. Apa kok rekoso? Akeh sing apa jenenge kuwi perkasa. Akeh. Awake cilik akeh sing perkasa. Dadi ora mitungi, "Lah kan awakku cilik aku ora kuat." Akeh cilik iki yo perkasa yo gagah gotot ngangkat apa-apa yo iso yo rasa ki yo akeh. Kuwi garek wonge niat ora ngono lho. Lah nek aku kon manja-manja ya ora iso. Nek kolone manja tapi yo piye yo. Wes balik meneh nang iki nang nggone iki mau meneh. Malah ngomong tekan apa ngono lho. Lah iki terus tak osrok meneh kaya sing mau, kaya sing siji mau. Sing siji mau kan 2 sit, lah iki sing 3 sit. Ya wis tak baleni tak kosok kaya kuwi mau tak sikat tak kosok. Nah iki wis panas tenan to, guys. Panase cetar membana kaya ngene jane iki yo rada wis rusak tapi yo piye maneh yo nek areke didol. Pikirmu areke diguwak ngono ora didol. Lah bar ngono iki aku resik-resik nggon ngisore sofae ternyata walah sik joget sik. Alah olahraga kuwi mah, guys. Kowe kelingan ra hula hoop ngono lho. Biyen kelingan aku. Nek hula hoop ngono ki ora kok nganggo rotan ngono ki ora nganggo apa kowe? Dek cilik ngerti ora? Hula hoop iki nganggone kowe ngerti nganu, guys, tampah ngono. Lah pinggiran tampah sing wis ra kanggo ngono ki to, wis jebat ngono ki to. Lah ngono kuwi dienggo hula hoop aku dek cilik. Dadi ora enek dodol hula hoop rotan iki ra enek ngono. Lah selanjutnya iki aku ngeneh, iki tak vakum sik debu-debu sing berterbangan, debu-debu sing menempel ning gone lantai iki tak sedot sik ben di saat aku nanti mengepel kuwi tidak rekoso ngono ya, guys ya. Ya untunge wae aku ki duwe alat penyedot kaya ngene iki sak ora-orane iki membantu menyedot debu-debu yang menempel sing ning nggon tapi sayange kuwi mau lho, guys. Cocor bebekku ki ilang. Sing bagian nggo nyedot ujung-ujung, nggon pinggir-pinggiran sing bentuke lancip ki lho. Aku yo gumune kok iso ilang ning ndi ngono ki aku judeg aku. Apa aku ki saking resikane, rapinane ngantek katut keguwak ning nggone yo, nggone rosok. Heeh, yo.